Kali. Nggih, monggo katur. Wanudya ayu tama ngambar arum duh kusuma. Setiaku bisa aduweni marang Nurita Sayekti. Rasa kangen kang limputi bulan dadi saksi upayane datang balen jani janji sakaya mati sebelum pati. Aye, BSA Professional Audio Sound System atur sembah nuwun. Yuk kita sowan sana deh. Oh yeah. Wong ayu tresna mungkin naraya tombo susah jroning batenku. Hey. Wong bagus anteng nang rasa atimu terus aku telas rening kalbu. Oh senadyan ngaru ngibanyu segara rasaku pancene ra bakal serena. Senadyan bawa oncen sakeroko wis tresno rapi sedih Masan San luar biasa yo. Sore saya ke pinanganten ke kali ada Lintang Asmoro. Ngaturaken Sugeng Rawuh dhumateng garsanipun Bupati terpilih danipun Ibu Endang ingkang bareng rawuh wonten ing titik kalenggan punika genging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit saking rawuhipun ing samangke donga pangestu donga pamuji katilara dhumateng Risang Pinanganten kekalih siap. Siang pantoro ratri mung eling manis sing ati sediaku bisa anduweni marang Sang Hyang Sulaksmi. Yo kangen putih karo semonsos dadi saksi balen jani oh yeah.